para pamirsa, Setya Gosip Negara TV kepanggih malih kalian kula Tri Anggreni Caniago lan kanca. Saya Zakia Safriana. Dinten menika Rebo, sekawan 12 Februari 2021. Kula badhe caos palapuran Mogayuta lumampahipun pemilu 2021. Wonten ing Kalurahan Plumbon, Temon, Kulon Progo. Lan ing saat menika kula wau sampun sesambetan kalian kanca kula Mutiara Rahayu ingkang sampun samekta caos palapuran saking Kalurahan Plumbon. Mutiara, sumangga palapuranipun. Inggih matur nuwun Mbak Enini Studio. Sugeng njing para pamirsa Setya Gosip Negara TV. Kula Mutiara Rahayu badhe nglaporaken lumampahipun kegiatan pemilu 2021. Nun inggih Bapak Sukarjono lan Pak Dwi ingkang badhe nglaporaken lumampahipun kegiatan pemilu 2021 ing Kelurahan Plumbon. Sugeng siang Pak. Siang Mbak. Nyuwun pangapunten kula badhe nderek wawancara sekedhap nggih. Oh nggih, siap. Ngapunten menika kalian Bapak sinten nggih? Bapak Sukarjono. Sinten kemawon ingkang nyalonaken dados capres lan cawapres tahun menika? Tahun nika capres nomor tunggal Pak Anies, wakile Gus Imin. Nomor loro Prabowo, wakile niku Mas Gibran. Nomor telu Ganjar Pranowo, wakile Pak Mahfud. Kapan pemilu dipun wontenaken ing Kukuban? Dinten Rebo tanggal 24 Februari 2024. Wonten pundi pemilu dipun gelarin tahun menika? Wonten semua TPS nggih, tapi khususnya yang iki TPS 1 niku wilayah Gebang 1 dan Gebang 2. Dua Bedukuan. Mindharep panjenengan menapa perlunipun pemilu menika dipun wontenaken? Sangat perlu untuk regenerasi kepemimpinan nggih supaya nangke negara niku ya men ganti pemimpin ngoten niku. Terus nggih, Pak. Sugeng njing, Pak. Nggih, Mbak, sugeng siang. Nyuwun pangapunten kula badhe nderek wawancara sekedhap nggih, Pak. Nggih, monggo. Ngapunten menika kalian Bapak sinten nggih? Kula Pak Dwi, Mbak. Mindharep pemanggih panjenengan kados pundi kanthi wontenipun bakal calon wakil presiden ingkang yuswanipun tasih kirang saking 12 tahun. Oh nggih. Mengenai usia ingkang tasih kirang dari 40 tahun nika capres cawapres nggih. Kula kurang sependapat, Mbak. Soalnya menika umpami kita lihat dari segi pengalaman ya tasih minim kalian untuk pengetahuan dalam hal-hal politik, ekonomi dan yang lainnya itu masih sangat minim ngoten niku. Jadi sebaiknya niku kalau saya itu lebih dari 40 tahun. Kenging menapa panjenengan milih capres lan cawapres pilihan panjenengan menawi panjenengan ingkang sae saking pilihan panjenengan capres-cawapres ingkang sampun dipilih? Oh nggih. Capres cawapres ingkang kula pilih menika kan membawa perubahan, insya Allah akan membawa perubahan. Kalian dari sisi pengalaman beliau sudah memimpin ibu kota negara kita. Terus kula yakin bersama beliau Indonesia akan lebih baik gitu. Jadi mboten tidak mengulang rasa yang sama itu, misalnya kemarin ini si A terus nanti kok anaknya itu tidak akan seperti itu. Ngoten niku, Mbak. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Ya, sami-sami. Maketan kalau palapuran ingkang saged kula aturaken ngengingi lumampahipun kegiatan pemilu 2021 ing Kelurahan Plumbon. Kula Mutiara Rahayu lan juru kamera nglaporaken saking Kelurahan Plumbon. Wangsul dateng kanca kula Aini lan Yahra wonten ing studio. Sumangga Aini lan Yahra. Nggih, matur nuwun Mutiara, matur nuwun awit palapuranipun saking tlatah Plumbon. Para pamirsa, mekaten kala wau palapuranipun Mutiara lan pawartos menika mujudaken pungkasaning pepanggihan kita wonten ing siang menika. Kula aturaken pamartos nuwun dumateng para pamirsa ingkang tasih setya ameksani Gosip Negara TV.
Kula Aini lan Zahra saha sedaya kru ingkang ngayahi jejibahan nyuwun pamit. Sugeng siang, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.